ana pawongan kok mrengas-mrenges mesam-mesem. Kowe sapa, Wah, trundul. Iki ya lentuk nendi to ya. Ditepungake wae ora tepungan. Ora tepungan karo kowe. Wong jeneng Adu Katyasa ora tepungan iki karepmu piye? Piye iki? Ayo, Sentyaki menyang endi? Ketiban aji-ajiku ya kuwi serat jiwa. Iki lara jiwa iki ora serat jiwa. Kontal. Mongko lagi tingkat loro. Wis mundur ae. Kowe arep musaku apa? Wah, dupake modar sing prayitna ngati-ati, Udus. Hop, hop. Hop, hop. Wis. Lah pinter pencak tenan iki. Yo, awas. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Hei, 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 hei. Bus. Hei, hei, hei. Waduh, wedan. Semono kekuatanmu. Hop, hop, hop. Hai, hop, hop. Us, hop, wait. Hop, hopus. Uit, us. Hop. Hop, hop, hop. Hai, cek. Hop, wait. Wah, edan. Sem. Wah! Orang gondol sepiro kekuatanmu? Ketiban aji serajiwa. Mundur. Orang duwe kekuatan. Ayo, kowe arep mlayu menyang endi? Kowe aja mlayu kowe Pragata. Aja mlayu kowe Pragata. Gah kula ken perang wis semoh kula. Ngopo Pragata? Ketemu prajurit saking Kalingga. Wau ya awal-awale nggih pertama niku. Pertama piye? Nggih kawiwitan niku nggih prajurite nggih apik-apik. Bareng wonten prajurit sajake keblasuk. Lho, keblasuk piye? Nen miturut pareme niku kaya ratu ketoprak niku kok tekan riki. Mongko ya digdaya. Anggere perang kalah terus ngetokke aji-aji temomo enten jajanipun abdi kepatihan mundur. Kula sumanggaken sinuwun. Umon. Mudar dengkulmu lho. Karo ratu ndek-ndekoke sampeyan yo nguneke kula mudar kok. Ana patih watu kok dunake mudar. Sampeyan seneng nek patih mati nggih. Lho aja nesu aku ki mung nguneke karo kowe kok. Sampeyan nguneke keterlaluan kok ngono niku. Ogah aku. Ratune endi? Teng mriko ngakune bathik madrim. Mbok bathik jumputan, mbok bathik tenan. Mbok bathik tulis kula ya ora ngerti ning aku jenenge bathik madrim. Aku kok kalah, nyatane kalah kok mboten kalah isin. Wayang kok gelut karo ketoprak. Lho gelut pencak pinter. Hop, iya, jondo, terus nganten iki tangane. Wonten niku kula ya tak kira guyon, bareng kula cedhaki kok maplek tong jodho niku panas.
Jenenge sapa? Mboten ngerti wong ngakune Bathik Madrim niku mboten teng wayang teng ketoprak Bathik Madrim. Iblis lalat. Wani ngunturke Pragota Restiaki. Nggih, mikira, dublake tunggak cangkeme menungso parat. Wah, manut semaning jajaran. Modar kowe. Manut semaning jajaran setan bawayo. Iki Baladewa, aja ganggu kanan Pancala. Kepengin tinjo ngangret kene, nyedhak kene, untramke nyawamu marat. Mentah leku nesu. Aku iki nesu tenan kok kene teko kok tutuk. Kowe iya. Kowe sing jeneng Bathik Madrim. Kowe sapa pisan? Takon marang aku. Kowe sapa? Ae, dasmu kuwi. Nata Mandura Prabu Baladewa. Wiladan. Kowe nata Mandura Prabu Baladewa. Iya, dasar Purnyata. Yen ngono kowe ingkang nyidra Kanjeng Ratu Kalinyamat. Wah, rusak. Carane kaya ngene iki rusak. Iki lakone iki ora Kalinyamat, goblok. Iya, takoni nadyan aku goblok. Nang jatine aku wis dadi Narendra ana ing Malawati. Ayo, Prabu Baladewa ora tok wenehke tumbak Kyai Pleret. Aja takon dosa. Mandura tak gawe karang abang ae. Pragota, pun riku sekecake. Pripun ketemu Wisnu sampean? Wong koclok. Apamu kapan? Ayo kowe mundur. Kowe mundur. Nadyan to jagat iki sigar dadi loro. Aku ora bakal mundur sejangkah. Gelem mundur sejangkah yen to wis gilang kuwandaku. Wis katon jerbabah kunarpaku. Mundur ora, Lho. Mundur ora kowe? Rasaku ki ana omong mundur ora? Mundur ora? Sesuk ora gelem mundur, saiki ora gelem mundur. Blek lanat, bebeda Baladewa, tinjung akhirat nyawamu. Kang Bagong Sutresna. Pemain RRI kok ora ana kocape iki piye? Apike bubar wae, Nggak bubar piye? Wayange awur-awuran. Aku diajar polo gantang tanpa iso males sithik-sithik. Aji-aji ora tumomo. Ditamake aji-ajine tamake ora tumomo. Wis cukup semene wae. Wis, ayo tobonge dibubar. Bubar ketoprakane. Rasah mungsuh wong negara Amarta. Nekok penjalin golek dalan nyangkal putung aja methoke wong-wong Pancala wong Amarta Ndarawati lan Mandura.
Baladewa Narpati duwe nares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyapanon marang Dyapanon Cinawi ingkang nami perjurit menika kimaoneka mawarna-warna. Mila sampun ngantos dipun penggalih. Dipun anggep kemawon menika perjurit kalingga ingkang badhe damel geger. Lho ya ning lagak lagu lan lagiane. Ora cocok karo ingkang ndak lakoni lawan kowe Pati Praguta. Ha inggih menika sampun boten nama aneh. Mboten dados menapa diwoji. Lajeng sak mangke kados pundi? Pagrana ingkang bibet kanan projeng Pancala. Anja nganti ana dom sumurping banyu telik Mangendra Jala ing bakal gawe ora tentreming Pancala Radya. Lho niki. Mongko ana raja-raja Narpati para satria ingkang badal ngayunake marang adiku Wara Srikandi. Wene ana dalan waton sing dadi sedyane becik lan apik. Lho niki. Yen bakal hambebida api rowang trenggiling api mati bakal gawe geger sarana api-api bakal lamar Wara Srikandi undurna Pati Praguta. Ha inggih ngestahaken dawuh. Lah ngaten kula badhe jagihan Prawadya Bala Ndwarawati mandulan Kamartaya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Lho niki nyuwun pamit madhal pasilan wis mangkat to Praguta. Aku tak manjing ning pakuwon. Lho niki ngestahaken dawuh. Sinuwun.